Wonten malih niku hasud. Hasud niki remen ningali tiyang litu niku susah. Ngono koncone kelangan sepeda jenengan tambah alhamdulillah. Niku jenenge hasud. Wonten koncone lara utawa bangkrut usahane jenengan tambah nyukurno. Syukur kapok kon. Nah niku berarti jenengan hasud. Lah sing semerap ngeten iki jenengan piyambak. Kula mboten saged menilai panjenengan. Ya kita nek hasud, kula hasud dhewe. Jadi hasud riya niku sing saged nilai jenengan piyambak. Aku iki riya atau gak ya? Oh nek ngamalku kok sik kepengin didelok wong, oh berarti aku riya. Wah aku kok sik seneng ro kancaku kesusahan, ro mungsuhku kesusahan kok seneng aku, berarti aku duwe sifat hasud. Sing saged deteksi jenengan piyambak. Lah nek pun semerap jenengan gadhahi sifat sing ala niku terus diobati nggan saithik. Carane pripun? Bola-balik kula sanjang kali promosi, nderek ngaji. Jadi ngobati penyakit ati ku mboten wonten litu nek mboten nderek ngaji. Diringekno pelan-pelan terus dipraktekno. Dan saithik.